TV Budaya. Lagunya apa mas? Lila. Orangnya Kui lagunya kui. Tenan. Fik. Mbah mumet aku kokan malian. Kepiye? Mbah. Lino harus kau guru ya? Lila gelem, Lila. gelem tenan. Ya wis Lila lah. Oh sawerane gede pokok gelem. Pasal Heri. Heeh. Lila mas. Mana duitnya? Nah, ngono kuwi lho. Tak gesek, Mbak. Tak gesek. Iki lho Mbak, iki Mbak lagune beda. Sepasang remaja jatuh kuwi lagune njaluke. Ya lek. Ya lek. Sepira lek nadane lek. Kuwi semono kuwi. Terus
tiba-tiba ya ya. Makasih ya. Lala.